Giloro sampun tandana ingkang kalintang maka sabul qadir lenaku sakit sasamaning para wangi ngaji kabeh malah sagunging ulama kang sami kinarana sadaya parsami kampun banguningane kandapan deniran Abdul Qadir wonten kan Guru Sanu Unggal Imam Rope Iwas dan punika minangka siraning sake ulama Imam Rope Pang sampun mandugi karomantu maka wong alim-alim kang lungguh para jabatan sadaya mijarang kabeh miwa kang para ulama angolane para yogi menangka gagantenipun bulan sampun paratista dan anak ingkang pariyogin minangka anggantenanan Imam Rabbi Wanggunge Musi Abdul Qadir Jalan Lenangku ing sasamaning para aulia agung kang lungguh ing para jabatan makanan sehat Abdul Qadir Jalan uskinan kegantenan yang selungguhe gurune anglingke ing madrasah sama kasagunging sudagar kang sugih-sugih sami asu arta minangka parbeyan berbayangan amba cirking madasagong kinarian pamurukan imolah dia matahus tadi sampurna wong ngaji kata ing madrasah sampun gemulon wong ngaji Quran langkirang Barkayan Abdul Qadir Waktu iwan saparaja Iwan kupunika Nanggai hijratun Nabi Bicamannya atus Kalian sewasa Langkungipun Matagang umur ingetan Abdul Qadir Jailani nalika lungguh ing Baghdad
mengunjungi anak kini madrasah ulama persaleh sarta dari penadaran agung yang karomat akeh para wali anjung bin Syekh Abdul Qadir Jailan Lanjut. Kalawan Syekh Abdul Qadir Jailan anak madhab Imam Hambali wastai kang silungaken dening Allah wonten dening karomating Syekh Abdul Qadir masurtan kongangien cinandakan Lawan datang kongang malih caritane dawakenan semuidin karomat depan sampun kaloking raka sebuting para praja ingkang kitab kasebut datang kena kurang lawan lau yang ada nyilawi ambaciking awalian kang tindak sepatilan moga-moga nyatakan kelawan leleberan ning Allah kang malumur ingkang anurmeing Allah ingkang ngucap sawiji ulama Imam Abdullah Wastangeng kaputra dening Sulaiman Hasim ingkang bangsa anatan isunang romo saking wosim matimang Langipun Sabdul Qadir nalika goib kang putra mangka Fatimah wus te anaking sawiji masa anak isun kang angsa ana saking susun isun anaing kanaling ulang Ramadan angin tenanan kami ngalih bulan Ramadan maka ujar wakil sakungin desa dewan kabar di kaki
janane sonde naeken tanggale bulan Ramadan manesun takrim bae dening si anak manila asemuning kapuasa om sedaya amus kaula anut kewala Sarjo kau menjaya semi takrin sadayang Esamuide tinggahe sampun iramangkana ke wong liyan desa manjing injahelan toko yang dina iki puasa Daniel same aningale tanggale bulan Ramadan ame wong jalan kabeh kapataring sasarang kaikutan karoman ing sabun kodir waru ing tanggaling bulan Ramadan Parandane masih alih Mandi.